Tayupan se karepe Barno. Hantu tuh.
dadi bablas ne loro ati loro. Iki juga pamundutane saking Pak Doji nggih. Spesial kagem pasukan batik. Monggo Pak Doni dan juga pasukan batik memilih kesan sarengan Loro Tresno Sukowati. Yeah.
Nek karo Mas Bugel Bu Ambar Bugel Wati nek karo aku beda nek. Monggo jemenan. Bek santayub sinarengan kadang-kadang campur sari para tresna. Barno pesan rupiyen. Keparang jemeneng monggo saudara-saudara saking Kucang. Monggo. Keluarga besar saking Pak Noto saking Kucang sambung macan keparang jemeneng rupiyen. Timun singaran de ayo bangun rumah makane. Metu bengi coyok apa
ampun lenggah rupian Pak, setunggal malih angklek nopo rek-rek. Sampai yang mau ngasih. Iki jane bagus-bagus iki sanggup duit ora to jane. Oh sanggup Mbak, sanggup. Oh sanggup. Nah, kok yo ngono to. Ya ngono. Thank you.
juragane Catherine. Ayo Urepono.
sing nyawer bos catering ya Bu. Ya, juragan catering. Juragan catering iki luar biasa. Budepon ya iki. Oh, masakane luar biasa loh Mas iki. Iki yang sopo, punya kawasan Sunter. Sopo ngerti kok Mbak Srikani kok mampir digawani nek mule. Eh, lah kok iki iki dadi. Nek mampir ya, Mbak. Oh, mampir. Ora tiba pas kok mampir. Mbak. Yo. Thank you.
mbak aku ini tak kira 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 dua wih sanggirnya sih ngendang wih roh vitamin ini sanggirnya dek catetan sajro